Ya, kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu bias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoi pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nak mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup, ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare Pak Caiku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak situ. Ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya? Maksude ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, nggih ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takoki ngene Mus. 2 tambah 1 2 nak jawab 4 Mus, tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis. Tak jawab 5 timbang rantuk popo. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Malahnya Allah nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa nu ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula ana malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cum kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misale Ruhin nganggep aku sekiyaine, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misale Ruhin tak kongkon ning Jakarta, ning Jakarta iki tikete iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah.
Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel ya Allah ya muga-muga waras. Mulane latih ikhlas uji lah. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji ora ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Cung kok edung syukurane nek ning swarga." In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak lah gratis swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nek arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Mereka kapan-kapan syukuran. Rugen susul, mana khatam jalan nyembelih sapi jadi Rugen. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong radian kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak napa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 papat itu barang hak. Barang hak itu ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu ojo kok mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara boga ipopo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya aku pangeran." Lah cek inopo Gusti? Ya ora tak kei ipopo, ora usah Gusti. Atok nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis bahaya imaman la yubaihu illa lidun. Ya mbeat imam ya faktore mate. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duit, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Ger macane kita bener, nerangno enak cek payu. Sampe nak kompetisine duit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku sak. Nah saiki wis ra somben nabi ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben bang rasa iki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saya. Bocah ora waran. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Niki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat umangka donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi lho fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa te hada doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luweh ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan ausaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun.
Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablugo yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata iki kula ngrasani. Ane kula suwun wis sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman. Kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa ya wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham nggih? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kondi. Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kowe jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan, nan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu, ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng, aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng, mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Brudu gaji mbok paham ora ya ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada krader, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah sembrono juga. Lah kok bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho kok ora sing entuk. Sembrono iki. Ya rada kalih kok riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, wah kula pancet ya Gus kalah jenengan jare cangkem wae. Dene ora tok kurang ajar dadi kiai kurang ajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Wajah aku kuat nih Pak. Man saiki pawancet sowan teh. Seragaru-garu. Kula nate itu, dadi dene alasane ngono. Dene nyen jarak. Aku pancen ra kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dene ora entuk ilmu cari jarak ben. Lah apa kowe madhal pemono. Dadi golek terus ora weruh apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ra ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol-dol. Hadisku malah al ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu-adu? Lah kowe ngadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la zidanakum mala'i kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah aku saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh.
Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok munine seneng perkara mapan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis ana ora karuan. Mergo selisih duit 2.000. Ke latihan dadi kiai, bojo ngamuk terus. Salami template tonggo 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalek kena narik. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Lu saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, "Pak, kalau setelah saya Bapak kalau setelah dari Jogja saya belian ini." Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Aku roh anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semeneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abga. Allah sing maringi kowe iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan semeneng. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memanes anak yang melarat-melarat di seneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wae kaya ra karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memanet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng mubalek kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing swanane akeh. Apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoke anggere pengiran ngrasakno rahmat iku seneng wa anna wa athaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan buang. Ku nang bus warga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat-malaikat, mesti tak kon nyortir sing mentale ngono. Kampungan banget coba ya tadi. Ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni. Nah aku rada di lonte mangan apa? Boleh 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan semuanya pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalek apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman nek yo mlarat ya seneng ae. Urip mbek pangeran damai ora ono sing ganggu. Ya seneng ae. Saiki ya seneng mergo ketanan ya seneng ae lah wis keneng nggo rame-rame napa. Lah iya latih urip iku fathuli fi ibadi. Lah mulane kesupen mati ya ngono. Gusti ketika saya hidup iya enggak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kalau ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fathuli fi ibadi wa dkhuli jannah. Saiki ora logika. Menurut logika mbahmu. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, nggih wis pokoke ngono. Tapi wis keren muni jawab nggih wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya, gue mau. Misalnya kepengen seneng, nak cara pikirannya wong ngenteni di duwe, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mobile kondang. Ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah di sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka.